Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh di Dimas Motor. Iki di ngarep bono Fish Air tahun 1997 letter L ya to. Iki tariane wenteng pewenak iki gawe ngarit ya to. Beda bebek koplingan tarian pewenak gawe munggah-munggah lancar jaya pol-polan iki gawe ngusungi suket rong kebo kuat iki. Rong kebo utawa rong glangsi ya masuk itu tumpang ndek mburi wis jos. Wenteng tariane. Ketimbang sama tuku beda pancal rego 5 juta mending tuku iki 3 juta seoleh susu. Iki suara mesine kaya ngene iki, penak sekali pancal langsung murup majreng ya to. Surat-surate komplit. Regone murah. 3 juta nego sak lose. Yo pinarak di Dimas Motor iki sehari sumber pancingan perbatasan Kerjangan. Yo wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.